Aja nganti awake dhewe iki merugi di kemudian hari ngono, Mbok. Bener, Mbok. Limbuk ya wis gede, ya wis iling dawuh Mbok. Supayane limbuk iki tetep jaga hati, jaga diri, tetep jaga lan tetep iling dawuhipun Mbok. Hehe, ya syukur nek ngono, Mbok. Iki ngono Mbok ya kuwatir banget. Yen ngene lega atine Simbok, lega banget yen limbuk iki senajan iki mau limbuk iki tak khawatirke, tapi iki Simbok lega, Bu. Maksudnya kepripun, Mbok? Ya kepiye? Bareng aturmu kaya mengkono, sing jenenge jaman saiki, Mbok. Pergaulan wis ora karo-karuan. Simbok iku ya khawatir, apa meneh iki awakmu cah wadon, kesenggol sithik ya wis dadi perkara, Mbok. Ngono dadine Simbok iki ya tetep khawatir. Simbok ya setahun 6, tapi ya iki jamane karo Simbok iki wis beda. Jaman Simbok iki ya karo saiki wis banget bedane ora karo karuan kaper. Iya, Mbok. Terus banyak kepiye, Mbok? Ya ngene ya, Mbok. Saiki Simbok ya wis ketemu awakmu. Ya ngene, Simbok arep istirahat dhisik. Sikile Simbok iki rasane pegel ora karuan. Mlaku-mlaku nganti teko kono tekan kene iki ya adoh ora umum, tapi ya kepiye meneh jenenge Simbok karo anak iku ya tetep khawatir banget. Apa meneh ya iku mau ana jamane dan kudune Simbok kudu waspada. Ngono, Mbok. Tenang, Mbok. Limbuk tetep dadi iling sing diaturke, Mbok. Ya ayo do bali, Mbok. Ayo do bali. Nggih, Mbok.